bener kowe cah jagalan jenengmu Bilowo. Pancen kepara nyata. Ngerti ora kowe adu arep karo sapa? Iki Senopati kepatihan jenengku Rajamala. Senopati iya ngertiku kowe tukang gawe tabu. Tabu dengkelmu mlocot ora. Senopati Agung aku. Mulane palungguhan iki yen kena tak kandhani kok tak pringgake kanthi becik damar mancung cupeten anggenmu wani karo aku. Kowe ngibarate kaya manjing loropan dan derajat pangkat ora mendem karo panguwasa. Yen ngono butuh duit pirang miliar kowe kondo ora butuh duit. Yen pangkat ra gelem, duit ra gelem, apa kowe njaluk wong wadon sing ayu rupane, sing model piye sing ndok jaluk, ora butuh wedokan diabrak apa. Ditari apa-apa tek emoh ki karepe piye to? Utuh karepe dhewe, wani tenan kowe Bilowo, deni apamu. Kowe tanding karo aku tak ngibaratake wedhus prucul ngadepi singa barong. Timun mungsuh duren. Timune kowe durene aku ceblokan duren rasik garem rapat gurone batangmu. Kowe tanding karo aku tak ngibaratake tomat mungsuh duren. Tomate kowe durene aku. Aja kok keceblokan kesenggol wae mecotot nyawamu. Dan Sumbare gak kalah. Iso ngalahke Rajamala padha karo iso ngrajianin, iso ngalahke Bilowo padha karo iso ngalahke malaikat Jibril. Lambene Sumbar ya Sumbar, aja nyandak malaikat mak prindinge gitokku setan alas. Dan pancen ra kena dieman maju jangkah kokok getihmu. Kalilan kula pun Jagal Walakas ngaturaken sembah pangabekti tandha pengaji-aji mawan tuan tuwa kunjuk sandhap padha paduka Raden Sita. Ya jagat ya dewa ya Bathara. Ki Jagal Walakas banget panarimaku dening atika ya mengko nanggen ngurmati kelawan panjenengan ingsun. Ora liwat pangestu kumara gagi tanpa wana Kyai. Kawula ninggih Gurawalanan nggen kula mundi tinampi tangan kula kalih mugi andadosaken jimat. Prasasa kados kejugrukan wukir sari kablabaran samudra madu ing atasipun paduka menika putra Pambayun ing Wirata. Paduka putranipun sinuwun Prabu Makswapati parandene ing ngantos keraya-raya rawuh wonten ing pajagalan. Menawi pancen kula nandhang dosa sarta lepat bara nganggenipun badhe murba wasesa sarta midana dumateng kula pun Walakas Raden. Ki Jagal Walakas kawula nuwun wonten timbalane ingkang adhawuh. Kejaba anggenku prapta ning desamu Pajagalan titilik lawan tata dinten ing kagelar ning desamu kene angka 2. Yektine ripalungguhan iki awit saka kersane Paman Patih Kincaka lan Paman Patih Rupakenca. Ngersakake dianakake adu jago nanging jagone dudu bobongan kepara jago bombongan sing tegese dudu ayam lumrah nanging sing didu jalma menungsa ya kuwi jago saka kepatihan Kencapura supaya ditandingi jago saka kasepuhan Kraton Wirata. Banjur dening Kanjeng Rama diwaji panjenengan ingsun diperintah supaya golek jago lan manut ature mantri pasar Wirata ya kuwi Sidwija Kangka. Ing Pajagalan kene ana bocah sing santosa birawa pideksa godhek wong Simbarjojo
majane Ki Jagawalakas sing jenenge Jagabilawa. Mula ripalungguhan iki aku butuh katerangan ingkang nyata, katerangan ingkang gumathok. Apa bener kowe duwe anak sing jenenge Jagabilawa? Wong ing priya mangun kung kandhan rimbang lelena tanpa kanin yen tantulusa mengko sang Hyang Utama mangkono Sri Narendra Mudha wus nyolon anggrerapa paduh Raden Seta paduka jimat sesemban kula Blaka Suta blakutang terus terang kemawon pancen leres lan kepara nyata bilih kula nggadhahi anak namung anak angkat utawi anak andane leres naminipun pun Jagabilawa utawi Jaka Bilawa. Yen pancen kaya mengkono banjur palungguhan iki ndi anakku si Jagabilawa. Nuwun ngapunten Gusti. Sampun pinten-pinten dinten anak kula pun Bilawa menika tilem wonten ing kandhang. Amargi sampun mboten teng pundi-pundi mila nggih tilem mawon teng kandhang. Bilawa nggih. Sole turu menika mboten lumrah menungso namung sumindhe wonten palang kandhang. Pramila nyuwun pangapunten gage gugahan sampun pinten-pinten dinten menika kula gugah mboten purun tangi. Yen pancen kaya mengkono apa ndok lelani aku kepengin weruh kaya apa wujude anakku si Jaka Bilawa. Kaya apa bener atur si Dwija Kangka lamun topi deksa Rawa Birawa. Ning nuwun sewu papanipun menika reget mapanipun wonten kandhang wontenipun namung telek sapi menika wontenipun namung tletung ora dadi apa. Aku kepengin nakyenake kaya apa to putramu sing jenenge Jaka Bilawa yen ngaten mboten langkung kula dherekaken ning pangapunten Raden anggenipun rusuh Raden. Ya apa ya apa. Patang kedekan sayang gongkoro kadani romobat mabit menika anak kula pun Jaka Bilawa anggenipun tilem benten kalian
tiyang limprah meleke sesasi utuh babar pisan boten makyut ning yen gelem turu ya pinten-pinten dinten boten nglilir babar pisan gagah gedhe dhuwur cerapang gumbalane melang-melang dadane sak tebok jembare pating granteng kotok bebayune yen disawang anakmu nadyanto semune ora kopen ning sejatine anakmu ki ganteng anakmu ki jatmika leres kaya nom-noman kula riyen nggih ngeten iki kula nggih ganteng jatmika ngeten iki yen pancen kaya mengkono aku njaluk palilahmu ki Demar coba anakmu tak gugahi monggo kemawon nanging kula suwun ingkang atos-atos adatipun menawi ngantos bilawa niki mangke nglilir saestu wong yen nglilir kaget ngoten niku tan lunga malah ngamuk kaya wong setanen aku bisa ngukur lawan lelakon iki mara gage sumingkir gugahi coba Sange ngalis sesang maweh kandung tublas iki jan-jane menungso apa ki Walakas ing atase tak taboki tak ajar tak tibani gaman wujude godhong obah wae ora nggih malah saya banter ling orok niku napa aturan ngoten niku ngono sak desa ning gugah dumateng Bilawa mboten ana kelakon mergo anggere digugat mung sambate ngoten ta ning bareng wis rabi biasane malah ganti wah ngoten niku dan banjur piye carane gugah kelawan anakmu jane kula duwe cara ning niki mbebayani tiyang tilem niku yen angel gugah-gugane waton dibubut wulu puhunipun tartamtu badhe nglilir wulu puhun ki apa wulu puhun menika wulu ingkang mapan wonten jejembol sikil niku yen mang babut mesti nglilir tenan saestu kula riyen nalika tilem niku kalih bojo kula dipun bubut wulu kula nggih jenggerat ngoten niku ya wulu puhun sanes wulu liyane sing dibubut malah delawanan tekan dindi ora kowe sumingkira ning weling-weling kang atos-atos wae tangi kaget adate kaya wong setanen aku tetep waspada wis monggo menawi ngateran
Sindha Bilawa lek nom mripatmu aku ki dudu wong saudon saurupan nanging aku anak Ratu Wirata jenengku Raden Sita Buminjaya kowe tegedhe kowe anak ratu teko ning pajagalan teko ning desa kudune gawe tentrem ora gawe tintrik dosaku apa luputku apa parandene malah gungkak nganti cara sing nista yen ra ngono kowe ora tangi kowe kebaing tata krama malah kadak menteleng karo anak ratu ora patut sing ora patut kowe pejabat ning nyontone elek karo kawulamu dalan iki aku bisa ndadar bisa nguji sepiro kasantosane bocah pejagal kowe balane seta jebul kowe sing ngukir jiwa ragaku aku ora sengaja tanganku ki mau ngantem sirahmu bapak aku njaluk ngapura bapak kowe aja mati yen nganti bapak Walakas mati sing momong Bilawa sapa bapak kowe tangiyo aku njaluk ngapura bapakku Walakas kowe tangiyo aku njaluk ngapura wah nek sinden udo ae sapa endi aturan kaya ngono sing aturan iki kowe iki lho gerangane bapake dhewe parandene diantem sak kayange ora mudar gagar otak wis bejo banget minggir ajare Raden Seta aja kok badut-badut ning iki mujudake nugraha gedhe sing bakal ndok tampa kowe calone dadi wong sing dipercaya karo Wirata supaya munah satu murka denduk karepmu dhewe Trisang kaperang
nang kula kinempet kampet dosa ngrekmaning tawon kula ingkang nyuwunaken pangapunten tumrap patrapipun anak kula pun Bilawa ingkang murang susila ninggal ing tata krami ora dadi apa Kiwalakas ya malah kanthi lelakon iki ibarate sumur aku bisa njajaki sepira jerone ibarate gunung aku bisa ngunggahi sepira dhuwure Ripalungguhan iki aku ora mangro tinggal ora bakal mangu-mangu trek lamun tu anakku si Joko Bilawa minangka jago kraton nandingi jago saka kepatihan mula kang mangkono Kiwalakas Ripalungguhan iki uga anakmu si Jagal Bilawa bakale ndak jaluk ndak kanthi manjing oneng alun-alun Wirata munggah oneng Bladarwaja kenteng kawat tetandingan kelawan Paman Rajamala mboten langkung sendika ngestakaken dawuh monggo klaturing rumiyini lampah lan bekti kula katur dumateng paduka kula tak meling riyen dhateng anak kula pun Bilawa menika sing madhep mantep rasamu aja mangu-mangu anggonmu bakal netepi wajib labuh marang negaramu merga ngreksa tentreming praja kuwi ora mung kewajibane ratu pejabat lan prajurit nanging kabeh kawula sing rumangsa urip ana Wirata ngombe banyu lan mangan enak kula wetu sarta ngidak bumi Wirata duwe kewajiban cawe-cawe yen perlu toh jiwa raga kanggo mulyaning negara kowe dadi nom-noman aja mung goleki senengmu dhewe elinga besok nasibe negara iki ana pundhake para nom-noman kaya kowe lan welingku marang kowe Joko Bilawa dadi kawula kuwi aja mung nuntut negara wis menehi apa karo aku dadi kawula ki aja mung nuntut negara wis menehi apa karo aku ning kudu diwalik aku wis nate labuh apa marang negaraku sing jejeg sing mantep rasamu kowe dadi jago sing bakal munah satu murka Joko Bilawa tak dongake lanang duweku Pratasena kampuh poleng sang pintuluk hati sarira kotek wak simbar jojo yen ngendika kumaleger kaya guntur kadang panenggak Pandhawa
sumare dasar kakak warnanipun Kanjeng Sri Narapati Raja kang apel ratu Kompakota dalah ora pangkling iki anakku lanang Seta Buminjaya nuningke kasinggihan Paman Patih Kincaka sembah pangabekti kula mawan tuan tuwa katur ya ndak tampa gawe bombong ing rasa kepiye kabul kawusanane nalika semana pun Paman wis minta kelawan ingkang Rama Sri Bagindo Maksapati supaya dianakake adu jago menungso yang mapan oning alun-alun negara Wirata lan ndak temtokake dina iki adu jago kudu diwiwiti. Apa kira-kira Wirata wis antuk jago? Nunggih Paman, awit saking berkah pangestu jengandika Paman Patih Kincaka kula sampun kelampahan milih jago. Endi jagone? Ingkang mapan wonten sakwingking kula menika jago kula. Gagah gedhe dhuwur inggih. Bocah ngendi?
menika lari saking pajagalan atmajanipun Ki Jagawalakas naminipun pun Joko Bilowo. Joko Bilowo inggih kasinggihan. Yayi Raja Mala ana dawuh apa Kakang Kincaka? Iki calon mungsuhmu. Aja waswatir kang dadi rasamu aku sing saguh ngrimah-ngrimah balunge bagus. Seta gandeng iki wancine bedhug tengange dasare para kawula kabeh wis tumplek-blek mapan ana ing alun-alun kepengin nekseni kaya apa ramene adu jago supaya jagone luwih grengseng supaya rasane jago luwih gumregah kudu nganggo ngabotowan kudu nganggo totoan. Aduh nyuwun pangapunten wanter dawuh pangandikanipun Kanjeng Rama boten dipun keparengaken mawi totowan ingkang awujud menapa kemawon awit menika larangan tumraping agami lan ugi awisan tumraping negari. Yen ora nganggo totoan mesake jagone merga ki totoane nyawa ora kitang cilik-cilikan ayo nganggo totoan sak yuta. Inggih menawi namung setunggal yuta kemawon kula nderek bagus. Mosok anak ratu totoan kok mung sak yuta diunggahke 10 yuta. Dereng napa-napa kok pun minggah 10 yuta kariwani apa ora? Inggih menawi namung sedasa yuta kemawon kula nderek bagus. Diunggahke pisan ndak ngisin-ngisini pejabat negara totoan kok mung 10 yuta 100 yuta. Inggih pangke kula piyambak ingkang badhe nyekapi saged saged bagus diunggahke pisan 1 miliar. Piye Bilowo waniya aja mingkrang-mingkring waniya totoane 1 miliar. Aja wedi piye aku rene iki sanungku mung 20. Tak totoane nyawaku cetok lamun to Kincaka lan andhane iki aku ngrusak marang bebener arep ngrusak lawan kautaman. Aja impas-impis jagone wani boto kowe ngono. Inggih kula nderek unggahke meneh 1 triliun. Inggih nderek praon. Nderek diketokne pisan dipantokne pisan bur manuk tegesipun kados pundi upamane jagoku si Raja Mala sing kalah dalam kepatian Kincapura sakwutuhe bakal ndak aturake marang Sinuwun Prabu Matswapati yen perlu tak tambahi guluku ning kasa balene nganti Jago Wirata sing kalah Koko Prabu Matswapati kudu lunga ngadeg ora kena nggawa bondo sing tegese kraton Wirata dadi darbeke Kincaka. Padha mung tak lereke netap supaya yaksine bejo bang mawing wengis netra kocak ngundar antir. Aduh, kok kados mekaten paman kriwikan dados grojokan perkara sepele kok dadi gawe wong guyonan panurunga badhe dados tangisan jeneng ndika mentala ora perlu ngrembug mentala utawa ora sing baku dilakoni kuwi lan kudu saguh tumrap apa kang dadi dawuhku totoane bur manuk tak tetepake ripalungguhan iki lan enggal diwiwiti adu jago liyane jago mudhun saka panggung.
Ukuragrane ngarako Pura Purnitara Akiri-kiri Bener kowe cah jagalan jenengmu Bilowo pancen kepara nyata ngerti ora kowe adu arep karo sapa iki Senopati kepatihan jenengku Rajamala Senopati yo ngertiku kowe tukang gawe tabu tabu dengkelmu mlocot ora Senopati Agung mulai palungguan iki yen kena tak kandhani kok tak pringgake kanthi becik damar mancung cupeten anggenmu wani karo aku kowe ngibarate kaya manjing loropan yen kowe nggugu karo karepku kowe mbaliya kowe mundura wae mengko yen kelakon ya kuwi kakangku Kencaka dadi ratu ning Wirata kowe njaluk pangkat apa wae bakal tak turuti aku menungso sing ora edan derajat pangkat ora mendem karo panguwasa yen ngono butuh dhuwit pirang miliar kowe kandha ora butuh dhuwit yen pangkat ora gelem dhuwit ora gelem apa kowe njaluk wong wadon sing ayu rupane sing model piye sing ndok jaluk ora butuh wedokan diabrak apa ditari apa-apa tek emoh ki karepe piye to tek beda karo wong nggenku wong lanang-lanang nggenku anggere nek nggudhe nek anyaran kok gruduk-gruduk utuh karepe dhewe wani tenan kowe Bilowo deni apamu kowe tanding karo aku tak ngibaratake wedhus prucul ngadepi singa barong timun mungsuh duren timune aku durene aku ceblokan duren rasik garem rapat gurone batangmu kowe tanding karo aku tak ngibaratake tomat mungsuh duren tomate kowe durene aku aja keceblokan kesinggol wae mecotot nyawamu dan Sumbar gak kalah iso ngalahke Rajamala padha karo iso ngraji angin iso ngalahke Bilowo padha karo iso ngalahke malaikat Jibril lambene Sumbar ya Sumbar aja nyandak malaikat mak prindinge gitokku setan alas dan pancen ra kena dieman maju jangkah kokop getihmu
sangking kahono wadya sang kekaprabon perang kang Abramarkata wah ladalah babar pisan ora nduga ngono kowe kadangku aja mala ngletak ndrebabah depani lemah pun kakang kelingan apa kang dadi welingmu lamun to kowe temekeng pati cinemplungake ana madyaning sendang matari bakale bali urip malah wimbuh karo san ndak buktekke dina ki Wadyabala gotong ngene yo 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 carita kaya mangkono ora gumuruh Wadyabala kepatihan Kencapura Cigrangata kunarpanira sang Raja Mala regedeg mangkono bangkinira sang Senopati giya cinemplungake madyaning sendang watari yektine sendang kala wau dumados saking ibune sang Raja Mala nenggih Endang Watari pramila datan aneh datan moka duwe kadigdayan linangkung mangkono ana daya gaib ingkang makarti nadyan to sang Raja Mala pejah nang lamun to cinemplungake sendang watari bali urip gregah kaya wungu saka nendra piye ngangkang apa sumber jati ngarang panase matur apa kakewana kegogetan mulati sisi tengganmu
padang bulan